seluruh kagem para penonton. Ingkang rumaos wonten sebelah kidul. Kula aturi saged ndodok utawi wonten mundur sawetara. Apres saking mriki saged preso anggenipun beksa. Nggih, kangge sebelah kidul sing rumaos wonten ngajengipun Ibu Big Boss saking Petraman itu, saking Bu Yuni, pari saking sing dipun kitan. Kula aturi rada semengker sedhik. Rada mundur kemawon, soalnya niki rada jebal. Nggih, bareng ngomong sekedhik betul. Sewu adik-adik rada. Nggih. Jongkok bukan apa-apa, jongkok mawon. Panas banget ini, aduh. Apa ini? Aduh, tobat. Seko ketipapanmu iki, Ono tunggak ning kene iki. Tunggak apa iki, Tunggak kok kawul. Waduh. Apa iki? Bakal tak cekek kabeh. Iki meneh teko kono meneh.
aduh, aduh, aduh. Ah, apa meneh iki? Neng das pengbangan kok kene iki. Aduh, aduh, aduh. Iki menungso sing wah, aduh, modar we, aduh. Apa waduh, apa wah, tunggak yang gua jul ning kene iki apa? Waduh, tunggake urip, aduh, mumet aku kabeh. Wah, iki apa tak cuwek sing, aduh, itu, waduh, wah, ora udan, waduh, wah, iki meneh, apa meneh iki ana, aduh, aduh, ampun. Kaya kecut rasane. Wah, kecut iki. Wah, tak cepeleke wae ora iso kecut pahit. Kono kabeh, kono kabeh. Aku bakal